Alhamdulillah. Wah, kena mending sing anu ah. Ye, gosok-gosok ya, loro emang mbah. Loro langkah yang nyong lah nyong nek ora duwe, nek nyong ora ngomong ide ngene mbah ora bakal nandur. Lah ya kan yo ana nyong ana modal. Aduh. Alhamdulillah, podo lemu-lemu. Lah gue sing gawe solete. Hasnan. Lah gue. Lah iya orang aku. Ya orang ngerti. Sompak Al-Kifli. Dia ngerti video iki ketone sithik banget ora akeh sing ngerti video. Agar nang video ketone sithik ora patek lamu iki alhamdulillah lemu banget ya. Paning ya Allah lemu-lemunya.